Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ndo anakku sing ayu dhewe limbo, ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku nganggo leren sawetara ya ana kinarya ambekan. Bengi iki tak kira ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Hyang Widiwasa mangkono ya mak. Ingkang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman marang awake dhewe kang sarta para warga masyarakat. Saengga bengi iki aku kang sarta kowe sak rombongan lan kabeh para warga masyarakat bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara sing kaya mangkene gayenge, adicara sing kaya mangkene regenge. Iya mak, iya mangestokake dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa, wit sore kok wis gayeng, wit sore kok wis regeng. Kabeh tumplek-blek dadi siji ana kene. Iki ngene ya nok, kepiye? Adicara bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi bersih desa. Bersih desa. Ana sing ngarani bersih desa, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono. Yang pada intisarinya kuwi sama no. Oh padha. Ya kuwi ucapan dan ungkapan syukure para warga masyarakat, para pepunden-pepundenku wabil khusus warga masyarakat Desa Kare, Kecamatan Kare, Kadipaten Madiun. Syukur marang kabeh nikmat peparing saka Gusti Allah yang dibingkai dalam rangkaian adicara bersih desa. Oh mangkono ya mak. Lan iki bengi iki ngowah-ngowahi adat saben. Oh ngono. Kok iso ngowah-ngowahi adat saben, lire kepriye, maknane kepriye? Biasane no, biasane sak desa Kare iki wayangane dhewe-dhewe per dusun. Oh ngono. Apa meneh ning desa Kare kene kuwi terbagi menjadi 4 dusun nek ora kleru. Oh ngono. Ya kuwi dusun Gondosuli, dusun Kare, dusun Suweru kang sarta kandangan. Oh ngono. Kuwi adate dhewe-dhewe anggone ngenekake wayangan. Bengi iki rada beda, didadekke siji, diklumpukke siji. Lokasine ana ing pasar kene. Oh ngono ya mak. Mula ora aneh ora mokal. Warga masyarakat sak desa Kare kabeh bengi iki tumplek-blek dadi siji ana ing kene. Mula aplaus tepuk tangan untuk Kare pada malam hari ini. Oh iya. Iya mak. Luar biasa, luar biasa. Mula wis sak wajibe, wis sak trepe lan wis sak pantese.
awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak. Iya, kunjuk sapa? Nuwun inggih punika ingkang angka setunggal. Heeh. Bapak Kepala Desa Kare, sapa? Pepunden kula ingkang winengku kinurmatan Bapak Haji Sunarno. Ngono. Uga ngaturake panuwun untuk seluruh panitia. Iya. Yang telah sibuk utawa bot repot kanggo lumadining pahargyan wayangan pada malam hari ini. Semua panitia sing dipandhegani dening Bapak Suparwan. Mangkono ya, Mak. Uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak kula aturne. Untuk seluruh warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Desa Kare. Ngono ya, Mak. Dusun-dusun wis gelem manunggal. Dusun-dusun 4 dusun wis gelem manunggal. Sing biasane wayangan dhewe-dhewe wis gelem manunggal dadi siji diklumpukke nyang desa. Ngono. Kareben luwih meriah, kareben luwih gayeng, kareben luwih regeng. Dan saya ngraketke rasa paseduluran, ngraketke rasa kekadangan. Ngono. Rumangsani nek warga Kare kuwi tunggal sak desa, nadyan to beda dusun nanging tidak utawa ora ngowahi rasa persatuan kang sarta kesatuan. Ngono ya, Mak. Pancen kaya mangkono, alhamdulillah. Bombong kaworan bungah kok, Nduk. Ya, senadyan medane angel. Ngono. Wah, luar biasa. Sopirku ki munggah dalan iki mau arep nang Gondosuli pasar iki mau jan nganti ngempet ambekan kok no. Ngono. Saking dhuwure kok no. Ya, ning ora apa-apa. Kudu tetep semangat, ternyatane disumbutke karo semangate warga masyarakat ana ing Kare. Ngono. Iya ya, Mak, iya ngestokake dawuh. Mula sing baku ndedonga untuk seluruh para warga masyarakat ana ing Desa Kare yang terbagi menjadi 4 dusun. Dongaku kabeh untuk seluruh para warga masyarakat ing Desa Kare. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa kang kaadane dening para warga masyarakat Kare. Desa Kare dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun gofur gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebehna saking bencana alam. Amin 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 Allahumma amin. Allahumma amin. Amin amin ya rabbal alamin. Muga-muga donga sing becik ndadekake anyrambahi katentreman lan kamulyane warga masyarakat Kare. Pancen donga apik sing dipepuji ya, Nok. Iya ya, Mak, iya ngestokake dawuh. Yen pinuju geger
ketlati esme merati wis mari kangen muga-muga tanasa tekan atiku dadi tentrem mulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem yas jadika As Hi Alhamdulillah awake dhewe wingi yen ora kleru bubar urung suwe no. Iya, kuwi sowan ana ing Laladan Murang. Ngono. Bengi iki nglerek nyang karene. Iya, alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe sithik mbaka sithik awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata wis wiwit ditresnani kang sarta diterima ana ing masyarakat kene sumrambahe masyarakat Kadipaten Madiun sing dipepuji ya kaya mangkono no. Iya ya mak iya. Iki bengi iki apa meneh awake dhewe nyumbutke kelawan semangate para warga masyarakat ing Laladan Kare mangkono. Bengi iki awake dhewe sowan komplit. Ngono sowan komplit kanca-kanca sanggar seni Astabrata mijil saka Kutha Angin Kadipaten Nganjuk mangkono sowan komplit apa maneh iki juga ya lambene kamis rontolen apa maneh bengi iki ya juga disiarkan langsung loh. Oh ya, lumantar channel YouTube ya kuwi Astabrata Media. Oh ya, dadi sing kepareng ndongake warga masyarakat ing Kare, ya anggone duwe gawe ya kuwi wujude sedekah bumi utawa bersih desa, ora mung penonton kang hadir ana ing lokasi utawa TKP, nanging para sutresna budaya pecinta wayang kulit sing memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media uga melu njurung donga ndongake warga masyarakat Kare kang nedeng ngawontenaken adicara bersih desa muga-muga ing tembe mburine Kare dadi desa sing selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin amin ya rabbal alamin. Ngendikane para sarjana ingkang sujaning budi, iya dongane wong 40 kuwi babak timbang karo dongane mali siji. Iya, gandeng-gandeng sing rawuh pirang-pirang no. Oh iya, gandeng sing rawuh pirang-pirang urung ketambahan sing lewat YouTube. Tegese fa insyaallah dongane wali pirang-pirang dongake
ujub kabule kang sarta gegayuane para warga masyarakat ing Kukuban Kare. Oh iya ya Mak ya. Iki awake dhewe ora ijen mangkono. Uga nganti kadang bintang tamu saka kersane panitia nyuwun Mbak Manohara. Ya, ning sadurunge Mbak Manohara diaturi jumeneng ngancani awake dhewe menyapa para warga masyarakat ing Kare. Iya. Luwih dhisik sak tembang dhisik nggo ngendhoni swasana ya Nok. Mangkono. Iya, nggawa sinden cangkep Nok. Cikruk lupat mok 6 7. Pira? Cikruk lupat mok 6 6 ya. 7 sak Mbak Manohara. Oh iya. Sindenku ki cacah 6 tak kon ngacung sing merasa tadi sore urung nembang campursari ngacung sing dhuwur. Ya. Sing sore urung nembang campursari. Ngacung dhuwur ngene. Sing dhuwur. Oh ya, kok bupar barang ya. Ya. Oh ya, saiki sing nggo mukadimah, sing nggo pembukaan aku kepengin suarane Mbak Sri Wahyuni. Wah. Sri Wahyuni iki sindene awake dhewe sing ndi? Ben penonton ben roh kan ya lagi sepisanan awake dhewe sowan rene, heeh. Pokok sindene Mas Akbar sing irunge paling dlesep ya kuwi Mbak Sri Wahyuni. Oh ngono. Mula parapane Mbak Sri Pesek. Oh Sri Pesek. Kon pambuka. Mukadimah Melati Rinonce. Oh ya, ning dibawani dhisik salah satu wiraswara monggo ingkang samapta ing gati sawiga ing diri dipun bawani riyin nggo ngendhoni swasana mengko ditutuke kelawan Mbak Sri Wahyuni. Oh ya. Mangga Mas. Heeh. Kang dulu raroncen melati maleloka tong-tong Lanjut. Rina wangi amung dadi impen papuntone pantas diku Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng sedaya panitia. Sing wis lumadi ngrengkuh awake dhewe sak kanca. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani Nok. Ngono. Wiwit saka transit luar biasa nggone nyugata awake dhewe sak kanca. Aku mudhun teko kendaraan kuwi iki jane isih posisi tangi turu. Pondokane transite wi modele kan kaya warung to no. Oh, kaya warung. Wis disugata apa wae sing dadi dedaran unjukan orang nguciwani. Lah iya, luar biasa, semangate luar biasa. Maka lajeng Mas Her. Dununge wong manis ingkang maweh muyo Sindenku Mbak Sri Wahyuni tak aturi jumeneng ana ing pempanggungan tetuk.
pancen tak sengaja mumpung penontonnya akeh sing tak suguh ning pembukaan kamu Sri. Yeah. Matur sembah nuwun, tapi kula kok ndredeg nggih, Mas. Kok ndredeg sebabe apa wong ayu? Lah niki penontonnya full ngantos petit mriko lho. Heeh. Kula kok ndredeg dipirsani tiyang kathah ngeten niki to, Mas. Lah ya biasane ya wis disawang wong akeh ning bengi iki kok dadak grogi ngopo Sri? Beda, lah niki kula sampun ayu dereng. Nduk ayu no, sindene Mas Akbar kabeh. Ya tekono penonton kula pun ayu dereng ngono lho. Kula sampun ayu dereng Bapak Ibu. Sampun dereng? Dereng iki dereng. Waduh, udone aku Mas. Aja to. Lah urung iki direne. Oh, kula kirang mancung. Kok iso kurang mancung iki lho. Kula ayu budi kali Mbak Manuhara. Duh, ayu Manuhara pegah aku. Anu Sri, sing anu wedok asli karo wedok palsu, jek ayu wedok palsu malahan. Heeh. Kowe berarti kudu membuktikan wedok aslimu berarti. Oh ngono, kudu tak dudui keunggulanku, Mas. Iya lho. Bedanya aku asli, kula bolong. Lah terus nek Bapak Nuhara piye? Iya, ya bolong, padha bolong. Bolong irunge. Maksudnya kupinge, makaten lho. Doa terbaik apa Wuk kanggo Desa Kare, Nduk? Nggih, mugi-mugi masyarakat Kare kathah rezekinipun, sehat, panjang umur, panenane melimpah, sing gadah utang nggih segera lunas. Amin. Ngaten mawon. Mriki panen napa Pak Bu? Cengkeh. Oh cengkeh. Nggih, cengkeh niku lak nggo kopi to. Ya ora. Kok kopi? Cengkeh kok ngopi piye sebenarnya? Nek nggo apa? Cengkeh yo rokok Kok kuwi lho. rokok kok kopi rokok maksudku kuwi lho. Niki Mbak Sri Wahyuni semoga dimengerti masyarakat Kare. Ini juga Nggih. selain seniman sinden, ini juga juragan Brambang. Nggih, kula petani Brambang Bapak Ibu mbok menawi ngersakaken brambange kula. Nganjuk kuwi identitasnya Brambang ya Sri. Nggih, laras. Brambangmu cilik-cilik apa gede-gede Sri? Oh nggih, kula badhe promosi Bapak Ibu. Brambange kula niku teng griya mentol-mentol. Mbok menawi ngersakaken. Oh, iya. Kula teng Wonogiri menika sadean telo Bapak Ibu. Nek ning bojomu bojomu kuwi Wonogiri. Nggih. Dodolane telo. Telo. Nek kowe dodolanmu Brambang. Brambang. Oh telone sing lanang, Brambange sing wedok. Nggih, menawi telone teng Wonogiri menika dawa-dawa Bapak Ibu. Menawi ngersakaken. Oh dadi sing dawa-dawa teke bojomu, sing mentol-mentol tek nggonamu. Ngene kula, berarti kan pun pas nggih. Pas. Nggih. Ya ngene iki wae kudune to, mumpung penontonne akeh, kowe nyinden ning Kare ngene iki karo ngedum-ngedum Brambangmu. Lho ya bangkrut to, Mas. Ra sida. Ya melatih Rinonce buka celuk, Wuk. Nggih. Coba. Lekae wis mrene nyangking kembang melati rinonce tondo yakti Lanjut ke, Wuk. Heeh. Iki pasangonku mawar kuning kang kudu sumanding pangajapku asih lahir terus sing kalbu. Ugi katur ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Wilujeng lek-lekan, wilujeng mirsani Kang Sarto midhangetaken
Mugi saged andadosaken karenaning penggalih. Melati rinonce sesarengan Mbak Sri Wahyuni. Mangga. Lekae wis mrene nyangking kembang melati rinonce tondo yakti nantep Dintekke nduk. Ya. iki pasanganku mawar kuning kang kudu semanding pangajarku asih lahir terus Matur nuwun Mbak Sri Wahyuni. Nggih. Sampun kumandhangaken langgam kinarya salam mukadimah utawi pambuka wonten season limbukan. Iya, Melati rinonce pancen bener no. Iya, Iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Awake dhewe sowan marga masyarakat kare kene ora ijen, ning uga nganti ya kuwi Mbak Yuku, Mbak Manohara. Oh ya, dijumenengke kareben menyapa kabeh para warga masyarakat ana ing laladan desa kare. Oh mangkono. Sepote Malik Slindro Srampat. Oh ya, karben Mbak Manohara golek keringet jer nyatane ya hawane bengi iki adem tenan nok. Oh ya, iya, maka Mbak Manohara kula aturi jumeneng wonten ing sasana budaya Srampat Keca. Yuk, talos.
biasa ketemu meneh ndek bengi ketemu saiki bengi ketemu meneh. Heeh. Kowe lujeng dalu selamat malam Mbak Manohara. Selamat malam. Wah. Priyayi kuwi lek feminim, priyayi kuwi lek lembut ki saurane lembut-lembut lembah manah kaya ngono kuwi. Wong ayu. Apa, Mas? Dah. Bareng tak lem feminim lemah lembut lah kok iso iso suarane blorok ngono kuwi lho. Aku mau tilokne Pak Linmas nang ngisor. Loh, Pak Linmas itu sudah mengawal Anda biar aman terkendali lah kok mbok dipajor Pak Linmas iki piye lho? Jarene aku nang pinggir iso kaya limbuk. Ya itu saking kagumnya sama jenengan yo. Kagum apa? Lo kagum Aku to. mau ngliwat kono lho, Mas. Cah cilik-cilik wis padha nyoraki aku lho. Cah cilik-cilik nek nyoraki sampeyan piye? Ngene, susune arep bledos, susune arep bledos. Kok iso kaya ngono ki lho? Rumangsane dianggep wong wedok apa ya? Wedok apa wong iki ya isine kerja. Apa isine? Emping mlinjo njaluk apa piye? Aku ki jawaku kok nek lesu ya tak pangan ngono langgitku ki. Jenenge emping melinjo rasa susu ya kuwi. Lah nyoh to, Mas. Ora. Dalang kok kayak dalang itu kalau di atas panggung dilarang makan. Mosok. Ya ilo-ilone wong kuno ngono. Lah nek lesu piye, Mas? Nek lesu ya ngenteni bar wayangan. Oh, bar wayangan terus bar wi mangan aku. Lho. Maksudnya mangan karo aku ngono lho, Mas. Iya, maem sarapan bareng. Oh, Heeh. Alhamdulillah, Mas. Heeh, piye-piye? Nika teng desa Gandasuli. Heeh, kare desane. Zaman perawanan kula menika ya turut kene, Mas. Zaman perawanmu dhisik turut Gandasuli kene. Nggih. Ki mah aku jelalah isin, Mas. Kok isin barangnya nyapo lho? Gendakanku ya teko. Lho, biyen tau duwe gendaan ku wong Gandasuli? Zaman aku cek perawan, Mas. Oh, gendaan pas zaman cek perawan. Sopo jenenge? Pak Lurah Bodak ya. Lurah Bodak iki tau sambung tresno karo sampeyan? Tenan, Mas. Zaman biyen kuwi. Zaman biyen ning damenan. Berarti zaman Pak Lurah Bodak cek Joko, zaman sampeyan cek perawan. Ora. Lho lah piye? Ya Pak Bodak ya wis tuwa ngono kuwi. Terus senenganku sing tuwa-tuwa, Mas. Nek tuwa kuwi mesti bayare. Nek cah nom-nom tinggal ngalih gleput wis. Blas ora nek duwite. Nggur gue jane tok ya cah nom-nom Ya e. petintang-petenteng tok. Mbak ra bayar. Nek wong tuwek jelas sumbut. Pak Lurah Bodak iki dipijeti ngene turu dhewe ya, Mas. Dadi gak iwo apa-apa. Alhamdulillah kurang nderek bangga banget, Mas. Iki berarti wilayahmu lho iki. Mosok. Lho, iki kan termasuk daerahmu kerasidenanmu. Kene iki biyen nek mbok-mbokane banci saiki wis ora ono. Oh, kare Gandasuli kene? Tenan. Kok ya. Mbok-mbok nganti apal berarti Nganti sampean. apal. Iya iya, saiki wis ora ono ya. Nang ndi ya wong ya? Lah kok tekon aku iki lho. Bangga piye Mbak Mano? Alhamdulillah bangga sekali menika acarane pun bersih desa napa dusun? Bersih desa. Bersih Biasanya desa. kalau Nggih. tahun-tahun sebelumnya itu dusun Gandasuli, kandangan tuh ngadakan sendiri. Ini dijadikan satu desa kare, dusun-dusun 4 itu Nggih. bergabung semua jadi wayangan malam hari Alhamdulillah. ini. Tepuk tangan untuk desa Gandasuli. Kare desanya. Alhamdulillah. Nyatane nggih regeng sanget loh, Mas. Nggih penonton sampeyan lihat sendiri lho Mbak Mano. Saestu. Kokono lho. Kokono Guriyono. Guriyono. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Awake Rabbil dipirsani Alamin. sampai teko kono piye ibu-ibu padha lenggah kabeh lho. Bapak-bapak ya lenggah kabeh sing ning kono mung lagi ngadeg nang mobil lo nguyuh. Lah wong nguyuh ae mbok rembug iki lho. Lah aku tahu lho ngene kewirangan, Mas. Kok iso kewirangan? Tanggapane ngandik lapangan kono, Mas. Lah apa, Mas? Karek ning kamar mandi kan adoh. Adoh terus hawane ya adem. Hawane adem ngene iki. Hawane Mas. adem, heeh. Piye tenan, Mas aku. Lah ngopo kok bingung Tenan, ngopo? Kok bingung. wirang nyapa? Wirang aku. Lah kok wirangmu perkarane apa Lah ngono? saking nguyuh kuwi lho, Mas, ora nang nggon. Ora nek nggon. Neng guri kelir kan enek truk mandek to, Mas. Terus truk mandek kuwi mbok manfaatkan piye? Alah wong aku lanang ya ngadeg nang ngandik truk. Lah terus nek truke mlaku. Lah kadung metu truke mlaku kok. Lah terus piye? Tak truk- tutne. Lah kok jelalah Pak Lurah Bodak ning guriku to. Wong iki ya nguyuh. Oh, bae, uyuhmu ungkur-ungkuran karo ora bodak. Mbak ya padha. Apa ana sindan. Pak sampean urung roh Pak Lurah Bodak kaya apa to? Urung roh. Piyantone gedhe dhuwur. Sik to, kowe kok ketek akrab to karo ora bodak. Gedhe dhuwur bagus. Lurah bodak kowe. Putih merusuh.
Lho, wong-wong ki ngece iki. Ngenyek to pane wong. Ngenyek wong pane. Momo wayang iki Raden Janaka ngono ya. Janaka menek kates. Kok dikemek enek kates barang Sing itu. endek ya kuwi menek klopo ya ora giduk kok ya. Rumangsaku. Alhamdulillah menika Bapak Lurah asmane Bapak sinten? Pak Lurah Kare. Pak Lurah Kare. Pak Lurah Kare Pak Sunarno. Pak Sunarno. Pak Sunarno. Ngapunten Bapak Sunarno ingkang pundi menika? Pundi ya. Oh, panjenengan nggih, alhamdulillah. Heeh. Piyantune lemah lembut. Lemah lembut nek karo Nggih. Lurah Budak meh padha ora? Ya ora lurah bodak wong bijuh kok kuwi. Nggih tasih aliman Pak Lurah kene. Oh. Pak Lurah kene iki 5 waktu lho. Oh subuh, zuhur, Subuh, zuhur, asar, maghrib. Lurah Budak ya jos ketoke ngibadahi. Cara sapa? Oh. Kok jare sapa lurah daerah kene iki agamis spirituale jos-jos. Bature poso aku dimiming tepo kok. Ngene iki awan-awan penake mangan tepo yo ngono. Ya ngono iki jane nggo ngetes iman sampeyan. Iman sampeyan. Ora niat kok mokel utawa mokah ora. Wong wedok ki ora kudu poso terus lho Mas. Ya enek lerene barang lho masamu. Oh iya nek bulanan. Ya. Oh sampean pas poso ngene iki ya mesti enek pas bulanan ngono mesti enek ya yo. Ya mesti menstruasi Mas. Oh sampean iki ya Ya menstruasi. iki tanggal pira? Nek iki tanggal 12. Tanggal 12 biasanya deres ki aku Mas. Iki Deres urung. uyuwe iki apa piye iso? Loh, biasanya ki aku deres tanggal 12 ki Mas. Ki Oh, iya. dengaren kok urung to. Lah engko telat nggo. Lah ya Pak Bodak piye ya Pak? Hei! Masa kejak tepo kok ya dadi tepo lho. Jenengane kok ya. Ya wong wedok ki enggak kewajiban apa ki poso 30 hari Mas, 1 bulan penuh. Itu yang diistimewakan Islam untuk wanita Nah, yaitu. Tapi sing luwih spesialnya ya wanita ki kaya aku iki wanita spesial nek kaya ngene wanita biasa. Loh, Ora sinden-sindene Mas spesial. Akbar ki wanita biasa. Wanita biasa. Nek sampean? Cara panganan ngono ki panganan biasa. Nek sampean panganan, Yang spesial dong. Kok iso spesial? Nasi goreng spesial. lah kok iso nasi goreng spesial? Ya iya ta. Nasi Nek goreng biasa? biasa. Ya sego sego tok karo awu. Ya. Ya, Yo sego ramu. Sego karo uyah micin biasa. Iya, iya, Terus iya. kayak kecap cerit sek wis. Iya. Lah nek kaya aku ngene iki, Nek sego Iya. goreng spesial mesti enak. mesti enek ndoke. Oh. Ndoke loro. Nek wanita biasa ya Ora enek ndoke. nek sampean Enek sosis bareng. sing ro sapa? Pak Lurah Bodak wis roh biasa. Romansaku kok. Mergo nguyu bareng ning guri truk ngono. Oh Pak Lurah Bodak tau mangan miku kok. Maksudnya tau mangan sego gorengku enek mine ngono lho. Mas. Oh, sampeyan iki kok kaya anu men. Sampeyan iki sinden kondang tanggapane laris. Alhamdulillah. Riase yo bendino. Kok Alhamdulillah. dodol sego goreng barang lho. Aku ki apa tak dol, Mas? Aku adol blutru barang lho. Sate blutru. Oh, sate blutru. Pak Lurah Bodak iki tahu tak pakai tak sukani nganu Mas. Brutumu. Sate kok blutru? Lah iya sate brutu jare. Sate blutru kuwi lho. Pak Lurah Bodak kan wis sepuh dadi makme sing lembut-lembut ngono. Blutru iki termasuk lembut ya? Lembut. Basa dicakot lah kok ngentut to Mas. Wes dimasak sing kentut. Gila ya. Lah jajal apa piye? Dah. Aku mangan lho sing apa umume wong. Nek ingkang rawuh sinten mawon? Lho, tak waca ya. Waca. Luar biasa. Biasa di luar. Malam hari ini itu ya, Pak Camat dan Kades sekecamatan Kare hadir. Alhamdulillah tepuk tangan kagem Pak Camat. Ngapunten Pak Camat ingkang pundi? Bapak asmane sinten? Nek Pak Camat pundi nggih? Rawuh mboten? Pak Camat rawuh ada sih wau. Oh, Bapak nggih. Asmane sinten, Mas? Asmane sinten nggih, Pak? Potong bayaran lho. Kula mau dereng kenalan. Estu dereng kenalan nek Pak Camat. Ngapunten Bapak Camat. Nek Pak Lurah pun. Nggih, alhamdulillah bagus sih. Alah. Ngono kuwi Pak Lurah Bodak terus cemburu lho wingi ngono. Cemburu kuwi. ya ben. Salahe wayangan ra nangga banci kok. Weh. Ya mbok nek kenali, sampeyan nek kenali justru ngono kuwi mempengaruhi nek ngono nek bersedesa wayangan. Ngono nek wis kenal akrab jarimu wis akrab. Jarene ngene danane renek ngono apalane. Mas aku kok danane renek. Kali sinten menang
awan menika Pak Lurah-lurah sedaya. Pak Lurah-lurah sedaya terus ini tiap kasun ya juga hadir. Sugeng rawuh kagem sedaya mawon matur sembah nuwun. Mugi-mugi ingkang rawuh dateng mriki pinaringan sehat nggih Mas. Amin. Rezeki ingkang lumintu. Mugi-mugi mriki napa niku pertaniane niku Lancar. lancar sekali. Ada apa mau Mas? Anu, cengkeh. Cengkeh, duren. Lho, Cengkeh duren. terus bar bubuhan yo rame kene. Bubuhan mesti rame ya kene iki. Rame. Oh, mesti ra mungkin sepi ya nek Ra buan. mungkin sepi. Dadi wong kene iki nek anggere duwe gawe mantan mesti rame. Rame. Oh iya. Alhamdulillah, Luar ya. biasa. Wis salaman porong karo Pak Lurah. Engko sik engko Pak Lurah mengko diaturi mengke mbok pilih manten pamuda. Aku mengkira niki nggawa bojoku anyar lho Mas. Aja ngomong yo Mas. Lah wis kadung ditonton Pak Lurah bodak iki piye, San? Aduh, piye iki? Aduh wis bocor no iki pisan. Lah yo. Bocor engko ditambal Mas. Bojomu iki sapa ngono? Bojoku sing anyar. Wis pirang sasi karo kuwi? Tenang sayang, aku kalau di panggung itu milik bersama. Iya. Nanti kalau di rumah milik kamu. Iya. Jenengan kuwi. Rasa Makin manton iki Pak Camat diaturi. Pak Camat karo Pak Lurah, Kare. Nah, sepote nganu Mas, apa ya Mas? Apa sing cocok karo karaktere bojomu apa? Apa kemuda apa nek tak tahu apa. Ora. Jebles ora. Ora. Anu bajing loncat Bu yo. Oh sepote tok, ngarepe tok. Ya aku kok tak nyanyi bajing loncat. Oh ngono. Ya. Ya Tak- celon tok tak ayang beb tambahan kesini ayang beb. Ya engko nek iku semuni nak ya. Oh iya, bajing loncat pelak ya. Yo, jajal bojone Mbak Manoe kaya ngopo to pengen roh aku. Bagus Mas. Oh, bagus ya. Bagus. Iya, jajal pengen roh. Kaya cemplon ora enek sak pucuke. Yo, kanca-kanca dadeke monggo kanca-kanca. Heeh, yo. Hey. Alhamdulillah. Iki ta bojomu? Bojomu iki? Iya Mas, bojoku sing anyar iki. Wis pirang wulan Mas? Karo Gandeng Manohara wis pirang wulan? Alhamdulillah 6 sasi, Pak. Pun gadah anak kalih kula. 6 sasi kok duwe anak loro dengkule. Lah jarene kowe kesundulan. Oh iya. Lah mau jaremu karo Pak Lurah Bodak ketok ya le urun Pak Lurah Bodak barang. Nganu disundul Pak Lurah Bodak. Mangsaku kok. Alhamdulillah ya Mas. Penonton kini lho Mas. Alhamdulillah. Delok ramene kaya Luar biasa penonton kene. Heeh, luar biasa. Tumplek-blek dadi siji. Heeh. Sing delok sakmene mbane. Heeh. Tenan lho Mas. Kabeh 4 dusun. Kabeh 4 dusun mara rene kabeh. Iya, alhamdulillah lho. Pak Lurah-lurah Bodo rawuh kabeh. Pak Lurah sedaya rawuh. Pak Camat ya rawuh. Pak Camat rawuh ditanggapne bersih desa. Tenang. Nggone ning pasar. Masyarakate mlumpuk. Melumpuk dadi siji. Kandhane lewe lho Mas sak mono mbane. Nyapa to Mas? Alhamdulillah ke lo disapa. Lah nggih Pak Camat lho. Pak Camat Bagus rawuh. kaya ngono. Matur sembah nuwun nggih Pak Camat rawuhipun alhamdulillah Mas. Lah iya to. Ora nyawang gedhe dhuwure derajat pangkat, sugih miskine bondo donya. Kabeh do mlumpuk dadi siji. Tenan Mas. Iki Luar cara biasa. bentau no piye Mas tenan. Kudu Lah diagendakan. iya. Iki nyapa? Lah pawena kowe jare adol berutu lah kaya wedi tenan bae. Kowe iki kok ya aja ngono lho Mas dipirsani wong akeh iki aja ngono kuwi. Wong wedok derajate ilang kok kaya ning ngono rumah sakit. Piye piye. Iya, ngono kok rumangsaku kok. Lho, wani jawe janggot iki. Iki tak ning dhuwur panggung ki aku ki milik bersama. Aja kok ngono. Iya, iya. Ngerusakne tatanan rumah Alah. sakit. Ngono kuwi lho Mas. Ngono kuwi lho. Kok wong lanang ki ngono kuwi. Lah jare bojomu. Lah iya. Alah. Kok Lah iya to Mas. kok dijawel kene kok nesu. Jare Kowe iki lho kok ya Kuwi mau apa kok muni matus kuwi, Mas? endi? Lha kuwi mah matus. Patul
Plato. Edan. Oke lho Mas, sampe Nggih. derek ndedonga apa kanggo mantu masyarakat Nggih, ini? niki acaranipun lak bersih desa to. Bersih desa, Mas. Nggih, wonten tetembungan an-nadzafatu minal Nah, iman. iki lho bocahe. Lho. Ini Artinya? pondok kebersihan itu adalah sebagian dari iman. Ha-ha. Mula niki ngresiki barang sing reget khususipun lahir lan batin. Lah nggih iri dengki serai mboten pareng. Dadi sing diresiki aja mung desa secara tata Nggih lair. mboten tok disaponi tok ning atine ugi resik. Sing angel kuwi ngresiki batine. Nggih leres. Jere sapa? Loh, Lho. lah kowe wingi entuk bantuan BLT kancane entuk kowe ra entuk RT-mu mbok picek-picekne lho. Lah terane ya teras diamput tok RT ku. Lho kok iso. Piye to? Piye wong sediwehi kur dulure dhewe kabeh kok. Lah kok RT iso dipicek-picekne lho. Ya ngono kuwi nek urung entuk ya klarifikasi nek sampean pancen membutuhkan. Alah klarifikasi apa? Wong kene mung ya nek semuni kok. Piye? Terus nih nganu kami tua ki matane terus picek. Tenan iki sumpah. Lah nyapa to yu wong nek BLT nek apa kok iso aku ra entuk jere ngono. Terus aku kuwi ngono asline teko pemerintah dhuwur wis ditulis aku ngono Mas. Wis ditulis. Dadi iki kabeh ki aja padha nyacat apa pemerintahan. Betul. Ya toh Mas. Heeh. RT ki bayare sepiro toh Mas? Piro Ora lho, apa. Pak? Nah, RT kuwi ora keduman apa-apa, kok Nah. kontrak swarga. kontrak swarga kaya Pak Lurah ki saiki lho. Saiki ya ngono Mas ki kontrak swarga. Lurah ki apa ana lurah bayaran miliatan ora ana to? Ora enek. Nah. Ya nggur duwe bengkok kuwi tok to. Kula dongane muga-muga Pak Lurah, Pak Camat sedaya ingkang teng pemerintahan tak dongane munggah swarga bareng. Amin. Monggo budal. Lho, piye to? Maksudnya Sok besok. ben. Sok cek suwe. Cek suwi. Sik suwi. Heeh, cek sehat-sehat tok. Sehat kabeh. Pak Lurah ini diunggane sakniki napa diselingi bawa riyen napa-napa riyen. Lho, nek jenengan badhe mameraken ngono suwanten. ya, Mas? Iya no, Wonten terus pamundutan. dereng wonten bebas sakmut panjenengan arep nembang apa Oh. ngaturne nggo masyarakat kare. Sak mut-mutan ngono ya, Mas. Iya. Sakmut iki maksudnya sak senenge piye jelasno to, Mas? Ora ngono lho, Dik. Piye to, Maksude Mas? sak mut ki kan basa Inggris to. Heeh. Anu sak kersane jenengan ki arep nembang apa ngono lho maksud Oh, kuwi. ngono. Heeh. Ya wis aku tak ngemut gonamu apa wingi. Lho. Eh, Kok sembarang Maksudnya tulisane ning kuwi lho apa? Ngono. Dereng wonten, Dereng wonten. Dereng wonten. Napa arep apa pelok oke, barang Anu oke, ya. slendro oke. jenengan anu nyuwun sing gender. Heeh, aku disukani pelok mawon, Mas. Oh iya. Ya karo dimanfaatkan no bojone ngene iki ya digandrung. Digandrung, mengke tak gandrunge. Enggak. Alah kok. Aku urung steril lho, Mas. Urung apa? Urung steril. Oh, alah ya ora apa-apa, Dik. Lah engko aku nek meteng neh piye? Alah, wong wini mangan mana siji ndase sakmene tok. Engko dilos-los gedhe dhewe. Kuwi ndase ngendi kok? Lah iya ndase bocah kuwi lho. Oh ya wis. Ya Mas ya. Iya no. Delok. Hai. Lah. Aku. Ayo, kaya ngapa? Heeh. Yayi Samyadi adinipun Kakang Sri Tanjung. Kang Mas itu kepeksa. Sida paksa kok kepeksa. Iki sudah paksonan to? Heeh. Lah sila diri komone sapa? Lah iki Mas Akbar. Eh, Iso ngawur ngecek kowe karo Mas Akbar. Pak Lurah bodak e lho. Pak Lurah. Heeh. Apa iso? Wong ki senengane jarake cewek-cewek. Masa iya? Ora apa-apa. Ora. Engko bae ki diunggah nih. Engko diunggah. Heeh. Aja mbok temeki to, Mas. Ora apa-apa sayang. Adem ki lho. Iya. Wong bojone dhewe ya. Ora kok. Murah. Adem rana sayang. Yayi Samyadi adinipun Kakang, bebasan ing jagat ora ana papat ing donya ora ana 5 ing bumi ya kur sawiji jeneng sira sing tak tresnani. Iya. Alah. Kowe sing tak tresnani. Yen apa ki jenenge, Mas? Engko besok awake dhewe duwe anak. Iya. Sampeyan pengen duwe anak piro, Mas? Loro. Kuwi nganggo ndas kabeh apa ora? Ora usah. Ora usah gendas. Lah kok kira-kira nek kurang apik nggih ndase cemplon ya. Aja mbok sia-sia bocah. Iya, kaya ngapa? Tak rungokke suaramu Yayi. Urung barang kok.
Sodok dirosok. Lho, kok bojone dhewe ora disodok piye to? Aku lho iki senengane disodok terus kok. Jare kurang mentok. Aku ki karo iki keposok, Mas. Lah kok iso? Cara tak digebruk tadi digerebek RT aku ya ora. Wis digerebek RT lho. Digerebek bosok padha lanange Pak aku ya. Oh, saku kok. Jaga isine Den sayangku ya Allah. Aku ya dipangku no, Mas. Dipangku Iya, ya dipangku. kiwa. Jenenge manten anyar kok. Iya kene cari tak pangku ya. Urung barang kok Lara ora. urung. Aku peti lara. Ora alon-alon. Ngono ya. Oh tak idoni lho kowe suwe-suwe kok. Kok iso mentolo nah diempang kol lah. Lah. Oh, iya apa iki ya Allah. Lah kok iki kaya toren rumangsa. Dari sini ya, Pak. Kene. Iya. Urung. Gimana sih? Ya apa? Itu bahasa Jepang. Oh, bahasa Kamu Jepang. nggak bisa bahasa Jepang sih. Lah itu bahasa Jepang apa itu artinya kimochi itu? Bagus sekali. Oh, kimochi itu Bagus sekali. Iya, terus. Ika. Apa udah kayak itu? Kena urung kok. Kene lagi. Ojo wah lho, Mas. Kali ya Allah. Podo lanange kok. Iki lho ya alon-alon lho wong lanang kok. Aduh, padahal suwi-suwi kaya ketiban kombi ku lho. Ya Allah. Ngene-ngene iki nek gak kemaran meneh lurah bodak ora. Oh, ngono ya. Lho rambutake nek gak sampean ora. Ya. Ndi kayak Di teko kono. Tekan budak. Mareme atiku ora kaya dina iki. apa? Duwe bojo kok punuke iso ngarep mburi. Matane. Lah kuwi apa mburi kuwi? Endi ta puno? Iki lho. Gaji. Masaku kok. Iso. Terus. Janji. Sumpah prasetya kudu setya karo aku ya Yai. Emoh, Mas. Lah kok iso? Aku pengen karo liyane. Karo contone. Ini Mas Lengson Prasopo Sinar Senan Bumi langit Telaske. Telaske apa? Tangis ingat yas ngenteni Ya atur panglipur. Ya ning taman. Iya no, heeh, jajal suarane Mbak Manohara coba kaya ngapa? Ya ya.
tambahan kedua dangdutke ya Mbak Mano. Nggih. Heeh, ya terus ke sih. Heeh, yuk. Ya. Matur nuwun. Wah, jos. Yen ning Tawang sampun katur Mak Cangkik. Mbak Mano, Dalem. alangkah lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa dan Bapak Ketua Panitia Sama diatur Bapak Camat, Bapak Camat. Oke, kalian Nggih. saribit bertiga. Nggih. Pak Sunarno sebagai Pak Kepala Desa, Nggih. Bapak Camat ingkang sarta, Bapak Ketua Panitia Nggih. Pak Suparwan. Menawi Suparman. Bapak Camat rumiyin pripun? Monggo kersa. Nggih, kali Nggih. Bapak Lurah mriki nggih. Nggih, monggo. Sepote, Mas. Pak Lurah kali Pak Camat. Nggih. Monggo. Monggo pinarak wonten pepanggungan. Monggo Bapak. Monggo Bapak. Kula jempute ya, Mas. Iya, dijemput. Monggo, Pak. Monggo nggih. Monggo.
tuk tuk. Piye sayang? Pun cekap. Neng kono wis kabeh, Mas. Napa sampun Niki napa sampun, kirang sinten, Bapak? Kirang sinten? Bapak sinten? Pak Murang kalih Mbah Randu Alas. Pak Morang Baranduan. Ya ampun kaget. Apa to kuwi? Enek pacarku. Sapa? Sepote beda, Mas. Apa Mbak iki? Bodak iki. Pak Bodak apa sepote? Jaranan. Oh jaranan Mas yo. Samboyo. Yo. Terang dudung yo. Lok ya. Awas sumingkir to. Monggo Pak Morang kalih Pak Pak Morang, Pak Randu Alas, monggo Pak. Ugi Mriki. Pak Kapolsek. Monggo. Nggih, niki. Yo, lok sumingkir. Rawuhipun Mbah Lurah Bodak yo. Awas to, sumilak. Loh. Monggo Pak. Ya. Lok. Yo. Alhamdulillah Mas Akbar. Dalem Mbak Mano. Salaman riyen kalih Pak Camat. Pak Camat. Mboten sehat nggih, Pak. Ya, dangu mboten tepung lho, mboten tepung kok ya tasik 6 lho. Ayo no, masih muda, semangat muda kok Alhamdulillah. Miki ngapunten. Miki, Duk. Miki nduk sayu sik. Ngapunten Bapak Camat. Niki Bapak Camat. Nggih. Nggih, Bapak Lurah. Niki ngapunten. Bapak Pripun Lurah. kabaripun Pak Camat? Alhamdulillah diparingi Izin. sehat walafiat. Alhamdulillah badhe ngaturaken napa kagem warga masyarakat mriki sedayanipun. Lho, bika HP riyen. Mboten BKHP, Oh, nggih pripun? wonten pantunipun. Oh, Weh. Cakep nggih. Alhamdulillah. Pantune nopo Pak Napa Camat? Pak napa? Cakep. Urung. Barang kok. Pak Bodak Urung, sepatune cakep. anyar. Nggih, sabar. Sik dibuka sik krepekane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cakep. Urung. Urung to. Ora pantun to iki. Salam kok. Wis salam dhisik to. Ayo no. nggih, monggo. Napa Pak pantune napa Pak Camat? Pantune, Pak? Nggih. Pagi hari menuju Caruban. Cakep. Singgah sebentar membeli ketan. Cakep. Madiun bersahaja jadilah panutan. Kare rukun warganya, maju pembangunannya. Tepuk Tepuk tangan tangan untuk Pak Camat. Alhamdulillah. Saya duwe pantun barang. Pantun tenan iki 500. Kreatif Pak Camat jos. Kedah ngoten Pak Dalang. Nggih, kula setuju Pak Camat. Nggih. Dengan niat kreatif. Kreatif lho Nggih. 500 lho Mas kamu. Diajine budaya. Ngapunten Pak Dalang. Kados pundi Bapak Camat? Dereng Pripun? komplit nek niki muspika dereng minggah nih. Muslim Oh, kok. nggih, nggih. Mugi rawuh niki. Oh Pak Kapolsek hadir secara pribadi. Oh, Oh, nggih, nggih. Pak Kapolsek. Kula ruwemen nek sedaya kan minggah peh. Nggih. 500 ping ya Mas. Kok Pak Kapolsek niki diaturi minggah. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek nggih monggo Pak Pak. Kapolsek monggo. Sepote Mas, monggo Mas. Monggo Mas. Awas ana Kapolsek Mbak Mano, awas ana Kapolsek. Ora wedi aku wis bolone ya Mas. Oh iya. Mas. Dalem. Cita-citaku besok yang ini iki lho Mas. Cita-citamu apa Mbak Aku Mano? besok nek gede ya pengen duwe bojo polisi. Lah iki apa orang gede? Urung. Mergane polisi nyapa Mas? Lah nyapa? Duwe tembak. Aku tembakan Pak. Rumangsaku kok. Oh. Monggo Bapak Camat menawi Nggih. wonten sepatah dua patah kata pesan Nggih. untuk warga Nggih. masyarakat Kare, Pak. Enggak kalau hormati
Pak Kades Kare dan dengan seluruh jajarannya, Pak Ketua BPD, tokoh masyarakat, Pini Sepuh, dan panitia juga semua kepala desa yang hadir di agenda malam hari ini, Pak Kapolsek, juga hadir secara pribadi. Tentunya di kegiatan pagelaran ringgit menika Pak Dalang, Nggih. ingkang mengingati bersih desa, sami-sami tetunggo mugi-mugi masyarakat ingkang wonten Desa Kare saged dina dari mara bahaya. Amin. Saged lumintu rezekinipun kathah melimpah ruah. Amin. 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 Mugi-mugi dalu menika saged dipun pirsani sampai dengan paripurna. Amin. Amin. Bapak Camat matur nuwun. Ngaten nggih. Nggih. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Pak Lurah Kare, Pak Lurah Kare Nggih Pak Lurah Kare monggo. menawi wonten komentar pagelaran pada malam hari ini kados pundi Bapak? Monggo nyadong Matur dawuh. suwun. Radi majeng Bapak mungkin nek Matur ingkang angka kira kalih dimajeng, niki. nggih, seked Wau mawon. sampun matur nggih. Inggih. Intinya luar biasa antusiasme warga. Alhamdulillah. Ugi matur suwun dumateng khususipun Sanggar Asta Brata ingkang Nggih. sampun ngawontenaken pagelaran wayang kulit wonten ing Desa Kare. Matur suwun ngaten mawon. Nggih. Wah. Niki saking Pak Lurah Kare Nggih. sampun. Nggih. Nah, perwakilan Pak Lurah sinten ingkang badhe ngucapaken Nggih, ngaturaken setunggal. apa? Setunggal mawon. Nggih. Ayo salah Oh, Pak satu. Bodak, Pak Bodak. Nggih, Nanti maju, Pak Bodak lho, Pak Iya, Bodak. Bodak. Pun beto mik kok, Pak. Pun beto mik ya, Mbak. Ndi, ndi? Monggo maju. Ayo le, maju le, ayo le. Lho. Kok lele ki piye? Kok iso le lurah mbok lelene lho. Le bature gedhe cuwili. Oh, kok iso dilele rumangsa. Remuk iki. Nggih. Pripun sayang? Enten napa niki? Lho jenengan iki ngucapne apa enten apa? Oh. Perwakilan sebagai Nggih. lurah-lurah. Nggih. Bocah kok bagus eram. Lah, lamise. Nggih. Engko sangon ya. Saderepun aturaken selamat malam dumateng para Bapak Ibu sedaya. Nggih niki Aku dadi bulurah bodak pantes ora jajal. Monggo Pak, lajeng. Imane jenengan tesih kuat, Pak. Imane. Sih. Imane kuat. Lah terus. Imrone sing mlaku. nggih. Niki penontonnya kuatah sangat. Kata Pak luar biasa. Kebetulan niki bersamaan dengan hari jadi Kabupaten Madiun. Oh, nggih. Nggih, yang ke-458 Kok apal jenengan? apal diapalne kok. Piye to lurah ora apal iki piye to? Nggih. Niki kita sebagai masyarakat Madiun nggih tetap mengucapkan Minal aidin wal faizin. selamat Kuwi riyo. Riyo kuwi. Riyo Mboten nggih. Dadi iso eneke awake dhewe karena ada pemerintah Kabupaten Madiun. Lah kok enak awake dhewe lah sirahe. Lho, Ya komplit Awak sak sak sirah. lah dalah. Lah ra nggawa sirah brek tungil-tungil. ayo cek anu terus. Mungkin ngoten Pak Camat. Nggih. Ngapunten Pak Camat, kula pun nikah siri kali Pak Bodak. Lah aku. Eh? Lah aku. Ah, kowe iki nggo tampil butuh nak. Oh, Matur nuwun Pak Bodak. Nggih. Nah, saya kembalikan ke Pak Lurah Kare. Kali Pak Camat riyen. Nggih. Kali Pak napa Pak Pak Camat. Pak Kapolsek nggih. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Nggih. Pak Kapolsek. Monggo badhe sambutan apa Bapak? Sampun cekap? Sampun. Oh, sampun cekap. Nggih, matur nggih. nuwun. Badhe ngaturaken lagu napa monggo rame-rame. Monggo Pak Ah, ah. Camat. Pak Camat wonten pamundutan. Pak Camat kali Pak Lurah monggo Pak Lurah. napa? Apa nyuwun lagu napa Pak jenengan? Heeh. Dalem Kok aduh pripun to? Niki lho, niki. Napa Pak Lurah? Napa, Pak? Pak Pak Lurah? Camat riyen mawon. Nggih, Pak nggih. Camat, nggih. Napa Pak Camat? Madiun bangun nggih. Madiun Oh, maju nggih. bangun. Dipun sindeni sedaya Sik iso apa ora kanca-kanca Oh, kok ditakoki sik, kok iso. Penak lho Mas. Masyarakat Madiun sengkot ambangun mresuksese program pembangunan. Oh, iya. Pancen nyoto Madiun ambangun. Ngono tok lho Mas. Oh, iya. Kan ayo. Ayo. Engko buka kono wae. Iya, digrayangi. Digrayahi kok iso Mas. Iso, iso. Nggih, nek ana klerone nyuwun ngapunten nggih. Mboten napa-napa. Wis bisa niki ya. Ah, sik ben di Teng. Oh, notasine piye? notase. Notase. Ada neng no non tak kentut. Kok tak aku Karo Neha wae, Neha. Ayo, Nduk, berdiri. Neha sing Camedion asli. Oh, Neha sini. Mm-mm. Neha,
Mboten sedeng mengke diseselne, Pak. Nggih. Tenang mawon. Mriki ngrecangi Pak Camat Mbak Neha nggih. Madiun bangun judulipun Pak Camat. Nggih, Ah. ini Nduk Neha, adik Pak Camat. Heeh. Aku tak adik Pak Lurah kira apa-apa. Iya. Tiba kanca pun siaga. Mangga, Ya, kaya ngapa, Cah? Diaturi Madiun bangun. Dados. Heeh. Sampun kanca-kanca? Heeh. Ampun. Mangga. Tak dung tak. Iya, mangga. Masyarakat Madiun maju ambangun besuksesi program pembangunan pancen nyoto Madiun ambangun pancen nyoto Madiun ambangun kayo adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun Masyarakat Madiun maju ambangun besuksesi program pembangunan pancen nyoto Madiun ambangun pancen nyoto Madiun ambangun kaya adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun Tepuk tangan yang meriah. Tepuk tangan. Luar biasa. Madiun bangun. Astabrata ki jan tenan ya, Mas. Saged Lagi ngono wae wis langsung tek tek tek. langsung dados. Iki mau ora nek pembunang kok RRI Madiun ya. Nggih, niki wau wujud donga macange. Nggih. Mugi-mugi Madiun tansah kuncara anjayeng bawana. Nggih, amin. Nggih, jan. Napa melih Bapak Kapolsek? Wonten malih. Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah niki lho, Pak Lurah Kare sing penting. Pak Lurah Kare nyuwun lagu napa? Monggo Pak Lurah. Pak Haji Sunarno. Nggih. Majeng Bapak. Dadi majeng Majeng Bapak. mawon. Nggih, nggih. Nggih, mengke nek ical teng wingking. Nggih. Wonten Mesami dawuh. kali Mbak Budak. Mboten lho ganteng jenengan kok. Mbak Bodak ra tau nanggap kok. Nggih, matur suwun. Nggih. Jane Pak Camat niki sing nembang biasane, Bang. Nggih. Oh, Pak Camat. Napa request mawon, Bapak? Napa request? Napa? Napa monggo? Roro Junggrang. Oh, Roro Oh, iya. Jonggrang. Si ingkang sinten ingkang wedok asli napa wedok palsu? Nggih, palsu mboten ana apa. Weh, Menawi- jaluke malah karo sing palsu lho, Yu. Enggak ya, menawi palsu 500, menawi asli 350. Kadung bengi ra Lha kok ketok. malah larang sing palsu. Jadi Pak kadung bengi ra ketok. Sing kakung jenengan piyambak, Pak Lurah sing nyarirani. Nggih kalih belajar. Oh, Wah, Oke. luar biasa. Budaya jebule lurah budaya mriki. saestu. Wong ketuane Pak Lurah Bodak kok pengen iso belajar karaoke ya, Pak ya. Ya, monggo Roro Jonggrang anu Pak Lurah Kare bersama Mbak Manohara nggih. Monggo. Menek rentu di bener nih. Mboten napa-napa, sing nanggap bebas, Mas. Klentu nek Pak Lurah Bodak kleru ya ditenono. Monggo kanca-kanca Roro Jonggrang. Yo. Yo. Ayo Mas ongkeane Mas. He oh. Yo. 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 Yo.
waspadamu prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wadi kaya Jaka bandung kowe aja Perang iki kanggo kudura rampung Bila mati Kang Mas Prabuku malah Kang wes labu ing wana kowe wanita kemaran Ya biasa no wong ayu kok. ora ngerti bandung lananging jagat Alah masa. putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti padawasa rara dosen manusa sundu karwa Jaka bandung aku terbeda anak sewu sewengi kudu dadi iya cok Yo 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 yo. Astabrata Indonesia. Ayo lho. Ayo. Masuk Mas Abang. Masuk Pak Mano. Yo, awas. Jograt kowe pancen ayu aku kalian aku tanggap waspada prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wadi Jaka bandung kowe aja kumanusa Perang iki kanggo kudura rampung Bila mati Kang Mas Prabuku malah Kang wes sedo labuh wana kowe wanita kemaran ora ngerti yen bandung lanang pengging Prabu Damarmaya aku duwe ati Jaka bandung aku terbeda Candi sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang Alhamdulillah. Nggih, Matur nuwun Bapak Lurah. nggih. Pak Camat sampun apa malih? Malih sampun-sampun. Pak Narto sampun. Nggih, Sampun. kalih Pak Ketua Paguyuban. Ije. Monggo kalih Mbak Dangkung. Oh, Pak Ketua Geng. Bapak sinten? Kalih Mbak Dangkung. Mbah Jangkung. Niki. Menika Mbah Jangkung. Mboten Mbah Bodak. Oh, Mbah Bodak. Oh, akeh asmane bae. Wah, oke tiba ya. Heeh. Anak sapa iki? Ala kita dhewe. Alah bagus dhewe. Ala seli-seli dhewe. Kendil-kendil. Napa Pak Bodak kalih Pak Camat ngaturaken ngaturaken napa? napa? Gubuk Asmoroman. Oh, Gubuk ikutan Asmara. Gubuk Asmara. Karo Siden ya. Nggih pernah Nggih, no. gubuk kali niki. Mbak Aul. Pripun Mas? Pripun? Karo Siden. Sik tambah bodak ki omong apa ki mu? Gubuk Asmara. Oh, gubuk asmara. Pernah teng gubuk karo sampean. Lah tenan to. Nah, lho.
Sampai kecer kabeh. Mbak Aul ditemani. Ayo Mbak Aul Aul berdiri. sebentar. Niki kula sukani wedok asli. Jenengan rasane Heeh. suarane penak endi. Nek Mbak Manus kulino ya karo Pak Kulino pun Bodang ya. biasa. Oke. Ayo nduk berdiri nduk, ayo Baul, gage. baul, ya. Kali sinten meleh nggih Mas? Pun niki sik Mbak Aul sik. Oh. Ya. Mbak Sinta gak? Ya bar ki cinta karo Mbak Aul riyen. Anu Mbak Aul riyen. Ayo Mbak Aul. Kegebeken Di kok depan. panggungnya ambruk. Ora. Ora ya. Iki baja Mas. Ya. Wes. Ya. Gubuk asmara, Cok. Yo. kaya Mangga Pak Budak dan Pak Camat. Iya. Mangga Mbak Aul direncangi. Iya. Yo. Ayo Pak Bodak goyang tadi mriki Pak, tadi mriki. Nah, ayo. Ayo. Asik, asik. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Aku kelingan gubuk kae yen tak leren Ya ya yo, ya ya yo. ing cagak kebak tulisan warna apa tondo isih kawan nonongi gubuk asmara Kok tak goyang asal Pak. biyen kae kanggo Yo, dong tanpa bantah tanpa kloso bote-bote ke taman asmara Gubuk kae nyimpen wati. Oe oe oe. Oe oe oe. temekan saiki Ayo goyang loh Pak. Gubuk kae kebak cerita. Tengah
Dek Dian. Nah, Mbak Sinta. Ya, Mbak ya. Sinta karo Mbak Dian. Sepoti ayo. bareng ya berdua ya. Ayo. Iki ya wedok asli ya, Pak. Oh, ya asli no. Hey. Ah, niki widodari-widodarinipun Hasra Brata nggih Mas Cang. Ayo, selamat malam Dek Sinta. Inggih, selamat Alhamdulillah, selamat malam. malam. Selamat malam Dek Dian. Inggih, selamat malam. Mas, iki lho. Nah, Iki ya banci iki. ngawur ya. Asli. Iki ora iki lanang. Kok iso? Kok iso? Tenan lanang lho. Sampean buat tahu roh kok bisa ngomong aku lanang. Lewe menguyuh karo aku ngadeg lho. Kok iki kene lho duwe dhewe kok. Aku gemes loh, delokan tak kaya ngono kuwi. Mangkane to. Ngono kuwi dandakno kok ben dikeki suwelan ngene iki. Ngono. Oh, didandakne ki sik ben iso disuweli ngono Nah, kuwi. ngono. Oh, iya sesuk tak dandane lah no. Biyen perawananku ya kaya iki lho, Mas. Kayak Mbak Dian Mega iki. Cilik langsing. Lah kok saya kok iso bedah piye yo? Kok Deni kan. Oh iso dene. Anu Dek Sinta karo Mbak Dian Mega sing iramane iki nyuwun gedruk ana lali janjine boleh, liwung boleh. Monggo Monggo. pilih ayo apa? Silakan dipilih. Lali janjine Pak. Oke, lali janjine ya. Sing kopak. Tenan aku cara ayu ngene iki lah tak weh-weh nih wong-wong kuwi. Iya. Mbak Mano jangan duduk anu no, komando Boten, gerak nggih, no. harus. Komando gerak, geraknya menirukan Mbak Mano ya nanti ya. Oke. Tenan Mas cara ayu ngene iki tak Oh, oh. pajak tak wae kabeh. Wah. Kon tak wae kabeh. Berarti sama nelek. Berarti sama nelek to. Ya ora jane. Lho, ngono jaremu kok lek ayu, berarti saiki elek sampean. Iya. Anu bojoku diserok kancane Oh. maneh. Separe ya. Ngono, Mas. Yo. Ah, lali janjine. Yo, Cak. Yo. Ayo yo. Oke. Ayo Mas. Ya. Janjane kowe nangani gerakanmu saja nyubrani atiku Hey. Yo. Yo.
kasih Dian Sinta. Ya, Mbak Mano. Dalam Mas. Tak nutukne lakon sedelok ya. Nggih. Mengko sambung ning nggon gara-gara ayam selindruna. Ayam. Ditutuke Semar mantu kaya ngapa babareng lakon muga-muga lakon bengi iki kena kanggo angsar kabecikan angsar katentreman satemah desa kare antuk anugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa tak derekke mak